Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok ngurep ngene. Lah bojomu kae nek njaluk murep Iting goblok kae. Amin. Iki lho njaluk kayane sing lanang ki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis seruh sing wedok mlumah. Terus Masa kok ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang ngurep. iki lho. Masa murep aja porno lho. Lho mboten Aja porno lho di hadapan abahamu rawuh lho iki para Abahamu, kiai-kiai ulama-ulama ku nglumpuk lho. Wah, engko enek pengajian telek nih daerah lah gitu deh. Jadi umpamane kene iki di rumahne. Lah sing lanang kudune murep iki ngrungkepi rumah tangga, kayane ya dikane. Iki lho, Dik. Duit ora nak pangan dhewe tak kene awakmu. Yo eneke mung sakmene. Lah terus sing wedok kok sakmene to Mas. Nyapo kok saka ngono. Ora usah ngomong ngono. Matur nuwun alhamdulillah. Alhamdulillah.